Pagelaran ingkang angka 3 teng dalu menika pagelaran saklajengipun mudune para widodari ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medali tari Gandrung Banyuwangi mama kairing gending kacang ojo sampai lali nang lanjarane dados Gandrung Banyuwangi
nggih loro cacahe ayu-ayu rupane nggih soale macak nggih lek gak macak nggih padha ae nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Sika Ibu Sika sakeluarga nggih medale tari gandrung Banyuwangi kairing gendhing kacang lanjaran nggih tari gandrung Banyuwangi ing dalu menika sesarengan JP Audio Sound System nggih kagunganipun Mas Jidon saking Bodang Puring nggih Ardis Production Multimedia Video Syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih tari gandrung Banyuwangi mama kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending nggih tapi saderengipun disukani gending-gending mama nggih kula badhe nimbali ingkang Darma Gati utawi sing nanggap reoke Bapak Jai saka Kali BB nggih nggih menika Bapak Sika Ibu Sika sesarengan para derek-dereke nggih para sinoman nggih kathah dulure nggih kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari gandrung Banyuwangi nggih 1000 2000 nggih kersane rame nggih mama injih dalang mama nggih tari gandrung Banyuwangi paling sae paling penak disukani gending napa mama napa nggih nggih napa terus jeneng nggih mak kualon kemawon mak kualon nggih sumangga dumateng Bapak Sika nggih sesarengan Ibu Sika kula aturi miyos teng pagelaran nyumping utawi nyawer tari gandrung Banyuwangi muga menawi daerah-daerahipun nggih para bapak-bapak ibu-ibu para sinoman daerahipun Bapak Sika sumangga katuran minggat pagelaran Atos aduh
gending pambuka teng wontene tari Gandrung Banyuwangi nggih. Sumangga dumateng Bapa Sika nggih, para sinoman, para derek-dereke nggih sing dereng miyos kula aturi miyos teng pagelaran nggih nyumping tari Gandrung Banyuwangi nggih. Kalian disukani gending saklajengipun Mama niki wonten pamundutan nggih saking sinten Mas Joko, Bapak tuan rumah nggih, Bapak Sika, Ibu Sika nggih ngresake gending paran salaisun dados.
salah isun nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2 nggih. Ditambahi sak gending mama tapi saderengipun disukani gending nggih niki wonten pamundutan dikengken minggah nggih. Ingkang angka 1 nggih nggih menika Mas Diki nggih, Mas Elga, Mas Sigit, Mas Riko, Mas Firdaus, Mas Alvan, Mas Denis nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nggih joget sesarengan tari Giandrung Banyuwangi nggih disukani gending. Bapak ini ku wau mama gendinge penak nggih Madiun Ngawi dados. Yo yo yo. Terminal Madiun Ngawi nggih. Gending ingkang angka 3 ditambahi sak gending mama niki wonten pamundutan saking Mas Wisnu nggih gendinge penak mama duet nggih Sida Randa dados Mas Joko iya di yang ngadeg sampeyan taman ini ae tak ayo ngadeg ambek aku Mas iya di
Siti. Angin ngaturi nopo to Mas?
nggih Sidharanda gending ingkang angka sekawan nggih teng wontene tari Gandrung Banyuwangi nggih nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup nggih nembah nuwun dumateng Bapak Sika Ibu Sika nggih sesarengan para derek-dereke nggih sampun miyos teng pagelaran ngramekaken hajatipun Bapak Sika Ibu Sika nggih nembah nuwun ayo Nduk genduk barisane ditata maneh bali nang panggonane nggih Tari Gandrung Banyuwangi nggih pagelaran ingkang angka sekawan teng dalu menika pagelaran saklajengipun nggih niki wonten selingan kalian keluarga besar Setiakawan nggih kersane panjenengan boten ngantuk boten bosen nggih nonton Rock Setiakawan sing dugi kali PP nggih anglajoken tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadya bala bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mbok Dewore nggih wonten Mami Londoe nggih sugeng dalu para rawuh sugeng pamirsani yo tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadya bala
bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mbok Dewore nggih wonten Mami Londoe nggih coba maju ke depan sedikit dong lutuk ayo lah ngoten nggih dikasih goyangan sedikit nggih ditarik akang nanang masih rodok bengi tetap semangat nggih semoga dumateng Bapak Sika Ibu Sika nggih putra waya panjenengan ayo pajake sing nganggur nggih menawi dereng tilem putra waya Bapak Sika Ibu Sika nggih putra waya ditumpakno bantengan nggih kalian disukani gending-gending mama pambukane gending nggih niki wis dalu disukani gending dung anak dados cha cha cha
aja penak nggih dung anak nggih pambukane kendhing teng wontene bantengan nggih niku rupane tasik wonten sing badhe numpak nggih ditambahi sak gending mama paling penak paling sae nggih disukani gending napa terus jenengan nggih dados nagih janji nggih ora ditepati nggih. Gendhing ingkang angka kalih teng wonten tari bantengan nggih. Nggih menika pamungkasi gendhing utawi gendhing ingkang telahir nggih. Amargi wektu sampun cukup, ayo bantenge ditata maneh bali-bali nang panggonane. Tak jalukno gendhing bar jabar Madura
Sronen Sakti Cak Karyan. Terusno wis lek durung payah. Oke, alhamdulillah bengi iki Reok Setiakawan dipun tanggap Bapa Sikah nggih. Alhamdulillah mang dinai udan, ya timbang ndak udan garing nggih, Pak. Nggih, dalu menika Reok Setiakawan nyambut gawe sesarengan JP Audio Sound System nggih. Niku wau sing duwe utawa sing nyetel ndak disebut blas Cak Muhat nggih, saking Bodang ngawur Pondok Walu. Duduk anu yo. Kencong yo. Oh, pinggir lor nggih. Nggih alhamdulillah bengi iki Reok Setiakawan nekakno artis, Pak. Artise gede-gede. Yo ana sing kuru maneng. Metune rada bengi. Biasa lek metu bengi tok panjene, Pak. Jajal tak kenal no, Pak, sing paling lemu, sing paling montok. Coba yang montok maju ke depan dong. Mas Jaka.
Rungokno, Nduk. Apa, Mas? Kok enak goyangan bokong. Iya loh, Mas. Pancene wiji model ngono. Oh iya loh, Mas. Iku goyangan bokong. Iya. Jajal goyangan sing arep. Oh, sing arep. Heeh, gen. Oke. Iya, yo. Ayo Geno. Aduh. Ini. Apa, Mas? Lah kok kemalan dikenek-kenekno barang. Apa lara ta? Mari operasi aku loh, Mas. Mari operasi, Udah Nduk. mengsle ya apa? Oh iya lek mengsli bahaya ya, Nduk. Iya, tutuk nang udel. Mosok ana banyune kita. Ya ono, Mas. Banyu apa saya? Banyu leri. Duduk banyu susu, tiba-tiba banyu leri. Yo, ayo jajal dikenalno sapa? Jenengku ta, Mas. Iya. Jenengku Meti Yuliana, Mas. Loh, Metu Yuliana. Iya lah, Berarti awakmu dulure wong kini. Lah, iki dulurku besane kok. Wong tanggung Iya, akeh, Nduk. Ika. Aduh, mari disawer. Dorong munggah marine Pak Kampung. Wis tuwuk wisan nyawer mang. Dorong munggah Pak Kampung sian. Oh, Pak Kampung. Iya, Pak Kampung jari besane kok. Rungokno. Balekku dhewe kok. Mulai mang aku dak ketok blas yang Pak Kampung iki. Marine arah munggah. Oh iya munggah Deloken mari, wis. Pak. Iko disiapno. Iko Iya. digegemno iko. Ya pentung. Iya. Oh, alamat rumahnya, Nduk. Tanggung, Mas. Tanggung gini ae. Iya. Tonggo desa. Tonggo desa. Nah, penggaweane, Nduk. Aku ta, Mas. Heeh. Ndak ros sampean. Apa saya? Nek prai reoka, nebang Aduh, aku, Mas. Apa saya? Nebang. Berarti awakmu mang teko kulon ngusung-ngusung. Iya ya, dilu, Nduk. Mas. Oh iya, ndak apa-apa penting nyambut gawe sing. Iya. Nah, oke, langsung kembali ke tempat. Oke, Mas Jaga. Geblak. Aduh, ayo sing nomor 2. Ayo barongsai. Goyang ayo. Ya Allah. Kemudian dibacai goyang ini kira. Yo. Hey. Yo. Leong-leong hey. Leong-leong hey. Yo. Lah kok koyo pocong. Hey. Hey. Oh, goyang. Hei, aduh, katanya dijari. Ayo. Mbek ini kate pelayon yang dia ya ngadeg-ngadeg. Ngadeg. Ayo. Ayo. Yo ngopo iki? Oh, auron jane ayo ngadeg. Mbek ini kate nyang dia kon iki. Ayo anak ini. Aduh. Aduh anak. Susuku sampai tutuk ningsor, Mas. Ya Ini ono susu ono ningsor barang. jenenge susune melarat. Susu. Mosok susu melarat ya Allah. Nemu di bajai koyo ngene iki. Apa emas, apa amat? Apa ae? Oh, ngadeg. Oh, ditakoni apa-apa. Oh. Ini bites dengkule. Lah iya, petas wi, Mas. Nemu di Pak Jai koyo ngene iki. Di tebuan, Mas. Aduh, kuru-kuru koyo ngene iki. Lah, apa masih kuru? Apa? Wong kriuk kok ngene. Koyo cereping. Iya. Iya pancene garing nemen.
Yo, ya Allah, susu. Lega kowe. Sampeyan ada omong apa? Sampeyan ada omong apa? Sampeyan ada omong apa? Susune. Apaan? Oh, ya apa sayang? Apa susu? Kok cilik temen? Lo jenenge aku si arek, Mas. Arek apa sayang? Pengen ro sampean. Iya. Arek waras. Loh, lah, kok ora waras e? Wis, ayo, jajal kenalan sapa dijeneng. Nemu dek endi? Ayo. Ya Oh, kon iki. Jenenge sapa? Jenengku Mas. Iya. Awan bengi Mas Joko. Awan apa bengi jadi? Lek sing bengi apa? Bengi sih Iya. ya. Perkenalkan nama saya Paramita. Paramita lek bengi. Lek awan. Hah? Lek awan. Paralon. Ya saiki ndak usah ndesel we udan tok. Pak. Kowe ndak usah dibenekno ae susu iki. Lho, nemu dhuwit. Ya Aurat Mas. aurat tok, wong karo potongan kaya jangkrik ngene iki ae. Krik. Ya wis, wis. Penggaweane apa? Apa? Penggaweane. Tukang Mas. Tukang apa? Tukang bantah. Golong-golong. Hei, hi, kok ana. Wis, ayo kembali ke tempat. Kembali. Ayo. Kok tepat. Yo, manjane topeng monyet. Hei, oh, hei, oh, hei, oh, hei, oh, hei. Hi. Hi, opo. Hi, logur maning. Oh, aduh, panjane nemu dek rungokno. Seweke sapa sing digawe iki? Ayo. Ayo, seweke sapa iki? Au. Jangan perkosa aku, Mas. Sapa sing kasih perkosa? Hi. Jangan, Mas. Wes, kena kono kancane. Hi logur maning. Hah? Teko ngepet dek endi arek-arek iki? Lah, ora arek iki. Sing nomor 3. Aku dianak. Hi. Hei, anjay Mas Joko. Goyang, ayo. Oh, lebay. Hei, hei. Ayo digoyangin ano. Payah. Ahli galuane, Pak. Aduh. Ya apa? Mas Joko, suaraku waras ya. Oh, iya, waras. Gampang tambahane, Mas. Apa sayang? Ngemut. Ngemut apa? Ngemut permen. Permen apa? Permen pentol. Pentol apa? Ya pentol, Mas Joko. Oh, pentol saini kok. Iya. Nah, wis saya ini ngaduk ngetan. Aduh. Disapa dulu ya. Ya. Hai, selamat malam, Besti. Di suarane Rek. Mas Diki. Lihat aku dong. Dono Mas Diki kaya emole. Lah anak mulai wis. Lah iya. Iki tepanyang sing nemen pisan. Lah, nemen apa, Mas? Susune tambah ndak karuan. Jenenge sampeyan iki susu rahasia. Oh, wedi wong. Mosok susu mlodrong-mlodrong menduk. Aduh. Kok ndak usah konoan opo pisan Lah, we. ya ndak montok. Aduh. Ndak Kayak montok. rungokno. Iya, Mas. Sampean montok kaya ngene, Dok. Ya seksi aku ya. Ndak kate seksi umpamane bokonge tambah teko. Lanyap di mana wae iki golongane. Apa? Ngono-ngono iku Mebel. wis. Iya, mebel. Umpamane mebel kon iki. Ayo tak jajal dikenalno. Aku. Duduk Nanda. Oh, Mas Nanda. Oh, ya Allah. awakmu iki. Eh? Waduh ya Allah wulune kandel. Abu, lorok kok. Ana wulune jol. Lah jenenge Iis Dahlia, wanita berbulu. Oh iya, kumis ana kumise barang yo. Iya dong, Mas. Siluman bathuke ana kene aneh. Aja ote-ote. Ya. Babak Mek- dorong tak. Oh, wong iku bojone wong nyalah ae. Jaluk digoyang boke. Menawa gendakanmu iku. Lah duduk Mas mantan. Oh mantan. Ya mantan pentungan. Karian iku. Iya. Mantanmu. Di kempong iku ah. Iya. Wedi wong. Oh wis kisut ngono.
Ayo kenal lo, siapa di jeneng? Tentunya sudah tidak asing lagi Mas Joko. Ya, siapa jenenge? Hai, nama saya Tiara. Alamat rumah. Aku Mas, Ya. tonggo desa Mas Joko. Dendi sayang. Kenongo Gucial. Belum kini iki. Iya dong, enak aku kemarin lek mulai kari mancal gentak tuh Iya. gentak. Oh. Gatok ini Mas. Mari mangan opo iki? Mangan kala jengking. Aduh, ketunggeng sing dipangan deh. Ya bener wis kembali ke tempat. Thank you Mas. Yo. Thank you Mas Ya Joko. omong dhewe wis. Thank you, Mas ayo. Joko. Ayo. Loh, ini tabuhannya rek. Totak Wah. cinta tunta. Gentak tuh gentak, deng. Ih. Oh. Oh, topeng monyet. Topeng monyet, topeng monyet. Oh, tepak teman iki. Ayo, sing nomor 4 terakhir iki wis. Ya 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 ya. Iyo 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 ah oh. Iyo ah oh ah oh ah oh. Ah eh ah eh ah eh ah eh ah eh ah eh. Hey hey. Hey yo hey. Oh oh. Hey ah hey. Oh ah hey. Yo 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 yo. Oh hey oh hey oh hey oh ah oh. Hey hey oh ah oh ah hey. Jenenge nyambut gawe ya payah. Oh. Gerakannya. Lah kok melo, Kang. Gini. Gini Andini. Dalam Mas. Lah iki ayu temen. Latihan. Duh. Dungaren rek arek iki jalan temen saiki iki. Mari nguntal kula jengking pisan kon. Kecobong. Mari ya Allah, aduh meteng wis ndak pati anu aku wis. Meteng pirang wulan sayang? 6 laku Mas. 6 laku koyo ngene Iya. sayang. Aduh, iya potongan udah kenek pisan. Ayo coba dikenal sapa di sini. Jenengku? Iya. Saya enggak telia Mas. Seli yang gak telia. Iya. Alamat rumahnya. Aku. Iya. Sing duwe pakelan iki Mas. Sing duwe pakelan. Iya. Oh, sampean berarti nduk. Iya. Berarti Sini awakmu. iki lho. Rungono. Sing ning pinggir curah iku awakmu. Oh, Iko iya, no, wis, bojomu no. iki no. Wis. Sopo genduk. wis nurek? Soale waktune wis cukup ayo Oh, genduk iya. dhisik. Goyangan sing penak-penak. Yo. Oke. Tit. Hey, setia kawan bergoyang.
pagelaran ingkang angka 4. Ayo kenduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane. Dang diganti tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Yo! Panjenengan sampun mirsani tari Happy So Happy nggih sesarengan para wadyabala nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih muncule tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Sugeng dalu para rawuh sugeng ambir saniyo. Ayo ngerau. Aduh. Oke, wangsul. Yo. Iya. Ayo. Duh. Jai. Icaca anggon menyambut tawe nger. Uncal no pokonge anak. Rampak barong Samboyo Setia Kawan nggih. Akeh cacahe 5 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Sika sakeluarga nggih. Tari rampak barong Samboyo Setia Kawan disukani gending Mama Nelongso dados.
Kartoso. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Rampake bali-bali nang panggonane ndang diganti tari serimpi Sekar Jatilan. Yo. Para rawuh, panjenengan sampun mirsani tari rampak barong Sambaya Setia Kawan nggih, pagelaran ingkang angka 5. Para rawuh, panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka telahir nggih, saking keluarga besar Reyog Setia Kawan. Mudune para widodari, widodara. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok melakune kaya macan luwe. Anglajengaken utawi agawe tari serimpi Sekar Jatilan. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amirsani. Medali tari serimpi Sekar Jatilan kairing gending Mama Nunung. Sapa sing nunung nggih dados
Sekar Jadilan nggih, ayu-ayu rupane lenggak-lenggok melakune. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Sikah Ibu Sikah sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending, tapi saderengipun disukani gending Mama niki wonten pamundutan kaya niki putu ayah saking Bapak Sikah utawi ponak-ponakane nggih niki badhe joget rose Mama nggih. Ingkang angka sepindhah nggih menika adik utawi Mas Diki nggih. Ingkang angka kalih Mas Elga, Mas Sigit, Mas Riko, Mas Firdaus nggih, Mas Denis, Mas Alvan nggih. Sumangga katuran minggat teng panggung pagelaran nggih joget sesarengan artis biduan nggih. Sumangga niki ponak-ponakane utawi putu wayah saking Bapak Sikah sekeluarga. Sumangga sing badhe joget katuran minggah dikai ding-ding Mas alon-alon. Yo. Ya Mas Diki. Monggo mriki. Jai konggan. Monggo mriki. Mas Diki lagune nopo monggo Gerimis lagune Gerimis Dian nggih.
dhisik. Monggo. Duit mbek sapa aku? Sikil iki, Mas. Endi sih? Ah.
wis. Oh iya wis. Wis. Lintang Asmara inggih menika gending ingkang angka 3 nggih utawi gending telahir nggih teng wontene tari Seripi Sekar Jadilan. Ayo nduk genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Sikah Ibu Sikah nggih mbok milih wonten kesalahan utawi kaluputan tindak tanduk sing kurang sopan nggih kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun denging pangaksama saagung-agungipun nggih dan terima kasih kepada JP Audio Sound System nggih kagunganipun Mas Jidun saking Botang Puring. Terima kasih atas kerjasamanya nggih dan terima kasih kepada artis video syuting Mas Eko Oke Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane tak kei gendingan pamit mule. Yo kedip-kedip tos. Ayo mule. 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 Kali pepe. Boleh, boleh. Ayo boleh. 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 Ayo boleh. Ayo boleh. Kali pepe. Ayo boleh.